Yang saya hormati para tamu undangan dari Muspika yang rawuh matur mbah nuwun sampun diizinkan Bapak Polri. Terima kasih. Dan enggak lupa saya cintai rondo-rondo ibu-ibu Mas Teh. Bapak Dwi. Nah, ini loh. Yang saya hormati, terima kasih juga Ibu Dewi yang saya cintai. Oh, seneni Pak Dwi kowe. Oh iya. Mencintai Ibu Dwi. Oh, tau apa lambemu basah kowe malan. Duwite. Oh, rumangsaku. Enggak oleh kowe ben diceritai bapak. Lah, digenane sik. Sebab apa, Dek? Wis suwi ora acara seperti ini. Iya. Suwi ora tau enek campur sari. Ora enek campur sari. Sebab dagelan wis merongos rong taun ora tanggapan. Lagi terima kasih. Matur nuwun sampun diberi waktu seperti ini. Alhamdulillah. Iso golek rezeki. Niki teng daleme Bapak Dwi, kalian Ibu Dewi. 2D iki luar biasa. Sing Mbak Bapak Dwi bakulane Banyu. Terus ibu megawene ning Tulungagung. Dadi acarane nyunatne puterane. Putrane, puterane. Putrane, ora usah puterane. Padha ae. Dalam rangka Walimatul Khitan. Walimatul Khitan. Sing dikitane Mas Dwi. Yo, apa kuwi sing bapake goblok. Anake iku lho. Anak lanang lho kuwi anak lanang ngono kuwi lho. Niki sapa le? Hah? Oh, jenenge Lorenza. Pembalap iya. Karensa. Adik Karensa wis disunati jane wis suwi kae. Mas Karensa itu anak sing paling berbakti karo wong tuwek. Oh. Iki contonen koyok tole Karensa iki. Arek kene cah cilik-cilik lak rong sunat, sunat to koyok Karensa. Ning wajib nanggap percil. Oh tenan iki tenan. Gelem sunat lak gelem ditanggapne percil. Iki ndelok YouTube wis pirang-pirangane taun. Ning ora gelem nek disunati ora nanggap percil ya ora iso. Sok-sok cah cilik-cilik diapusi. Engko tak tanggapne terus tele YouTube ning omah. Kuwi rugi, Dad. Ya. Yeah. Sing rugi sapa, Dad? Awake dhewe. Nah, iya. Ora nek sing nanggap, ora sing nanggap. Tapi alhamdulillah puji syukur kersane Gusti Allah Subhanahu wa taala. Muga-muga Mas Karensa. Ya. Bar digitane dadi putra ingkang soleh. Soleh, amin. Ngenani nusa bangsa serta agama. Amin. Mituhu marang dawuhe wong tuwa. Amin. Cita-citane pengen dadi tentara. Masyaallah. Utawa polisi. Ya le ya. Ya. Kowe manut ta Karensa? Kelas 5 dhuwur. Eh? Dhuwur. Dhuwur timbane anakmu kelas 5 kok botol kecap ndek. Duwe anak ya kaya ngene iki, dhuwur. Ora kaya ngono, tapi yang penting itu didikannya, Bro. Didikannya meskipun anakku jarene stunting iya. Yang penting itu didikannya, cita-citanya bisa tercapai. Ape, ngono lho, tak didik anakku besok tak arep tak dadekne penyanyi. Kuntet e cowengoke. Lho kok mendino karo penyanyi apa duwe anak dadi penyanyi. Lho apik lho. Duwe anak dadi penyanyi nyanyi paling iki to sik nom-nom. Ya calek sumur swidak ora payu, Ret. Tak omongi, iling-ilingi. Dadi kleru ya. Kleru. Iki sing apik iki tukang son. Aduh. Wah, tukang son iki lho piye awakmu iki? Tukang son iki soro. Lah sorone kok ndi? Budale dhisik muli ekeri bayarane. Cilik wis tukang son. Pasang terop wis iki. Aduh, pasang terop sik mangan sik ning gone anak mundek pasang terop dhuwur ceblok bongko gelem kowe. Ndak oleh yo. Bakulan. Bakulan kowe lho. Bakulan ning ngarep ngene. Ning ngarep tonton. Iya lah bakulan ngene iki rame ra apa-apa lak udan ra nek sing luku bosok kopine karo gedang gorenge. Lek ngono tak dadekne banter togel lah iki. Lah iki lho apik. Paling cilik-cilik cekel polisi lah ndak ndak apik kuwi. Uwange duwe anake mbok dididik sing tenanan. Anak mulai cilik iki didelok bocah cilik senengane apa? Ngono. Iya no. Bahasane cilikane iki yo senengane iki nyekeli bal. Iki besok gedene ndak-ndake dadi sepak bola. Oh. Pemain sepak bola yang kondang. Nek cilikane cekelane pistol-pistolan. Nah, dadi polisi lah utawa tentara. Tentara. Ngono lho, Dat. Umpamane cilikane turu wae. Kuwi yoga sing bayarane sithik, Dat. Ngantukan. Tapi lak kene enggak kan campur sari sini kan enggak. Kene iki awake dhewe ning kene disuruh apa to, Dat? Contone koyo Mase. Itu yang luar biasa delokan kalau ngalor ngidul nyungguhi banyu lho jadi nyapon. Yo kuwi. Yo kuwi lho. Yo kuwi. Bakulan yo kuwi.
ono sorok sorok ngono kuwi lak ngene ilik kitiken kene ben ceblok kabeh. Ya para wong ilik yang penting itu halal. Halal. Apapun pekerjaan. Amin. Yang penting itu halal. Halal. Contohnya awe dhewe ne kene kan kon hibur. Kon hibur masyarakat Kunir. Nggih leres nggih. Nggih. Kunir. Kunir campur jahe iki ajane. Kene iki Kecamatan Kemiri. Kemiri ndrasmu. Kunir Kecamatan Desa ndi le? Lho, Panggung. Diomongi. Pagu. Lah iya pagu duweni panggung. Iya bener. Iki hibur khususnya. Iya. Dihibur masyarakat ini ben seneng atine. Oke. Paham gak? Aku ndongane karo ibu. Iya. Karo bapak. Apa? Karo anake. Iya. Lewat orang mung religi tok, Jawa ya kena. Apa, Pak? Nah, kaya Sunan Kalijaga. Sing ndi, Pak? Nadane, Pak? Aminor, aminor. Wah, kuntet iso pinter. Anu, volumenya sing mbek Pak Kuntet di dhuwure, Mas. Cek, cek. Suaranya mana? Orkes popi ya tau, campur sari, so bengok-bengok cangkemnya. Ini meneng toket mau loh. Mampu mesti rasan-rasan aku loh nih gunung mau. Sabar. Ya Allah, Gusti, aku ini buru ngerti, buru roh percil karo Kuntet. Tiba nih gantengan Kuntet. Bene bu, bucala kok sapi teng yang ini kira. Rumah saku. Piteng gue telek. Nah, berarti tuan rumah yang nanggap telek tok no berarti kok rumah saku. Ngawur. Amin. Amin. Tet, Mas, ning ndi? Gelek cewek. Tet. Sesuk lawe dhewe setahun umpamane 3 wulan kas apa 5 6 wulan kas lah. Iya. Ki ditanggap ning kene nek seneng aku. Iya. Terus aku iki pelem wis kembang iki sesuk ben lak tukul ya kira. Asa nyolong pelem. Cah cilik mbiyen nyolong pelem, Tet. Kuwi mbiyen nyolong apa, Tet? Oh iya, gue nyolong wedoan ya. Iya. Sari. Kamu itu merendahkan reputasi saya. Alah, pletak-pletak. Setuah ngeyel ae. Ndak kelas berapa tahun, Tet? Mulai tahun 90 lah. Aku melok seni. 90 melok seni. Saiki tahun berapa iki? 2022. Sowi no. Benek. Ya, mantep-mantep nyanyi. Nyapa? Ora mung tak kok berarti wis suwi. Ora isin. Nduk anu munggah sitok, Mas. Munggah sitok. Iya nek sapa iki, nek sapa. Ketah. Batin kok penyanyi nyelot mungkret aku. Dadi wong ndakel suwi ya dadi. Suwi. Ning kesenian wis suwi. Ben wong Kediri ben roh. Oh, kuwi berarti mulai tahun 90 sampai sekarang itu neng kesenian terus. Iya lho. Lah iya. Enggak isin ndak ngono kuwi, Dad. Iya, enggak isin. Jadi ya wis isin karena kebutuhan ya, Mas. Iya, iya. Iki jenenge megawe ya, Mas. Iya, ya aku mong tak kotok aku iki. Anakku sing nomor 1 wis metu SMA. Ya iya wis sing nomor 2 sing kembar kuwi cek kelas 2 SMP terus ra megawe iki aku terus nganggo apa, Mas? Iya. Ngono kok nesu karo Mas aku. Isin aku. Kuwi lho nyanyi yo. Delok sing delok caci cilik ning ngarep. Mun wis tuwek ora ngabiayaan. Alah. Apa menadani iki lho apa? Iki mal, iki lho. Hei, Omahmu wis dadi, Dad? Sampun, alhamdulillah. Sampun. Ya wis, gak takone kowe. Enggak. Bojomu sik perang, Mas? Isis tak operasi tak tatapne tembok. Oh iya. Tang. Aman. Omongane. Enggak. Kuwi nyapa kok ndek tak ngono. Ora sapa aku ora tak kok kuwi ya. Rumekso. Utange wis mari, Dan. Alhamdulillah. Rong tahun ora tanggapan mesti kan utang. Lah wis dijoli sak wulan iki yo. Alhamdulillah. Jadi mbiyen bakul. Iya, Dan. Tet bakulan ning aku iki bangkrut. Akhire aku iki terus golek rosokan. Oh, rosokan. Iya. Nah. aku lho ora nesu. Wae lho tete kok nesu. Ayo ngrungokne iki. Ayo apa? Ayo. Nyapeng ngrungokne aku wong aku ki takon tok gebreneng kok. Lah nyanyi ya nyanyi ya wong jenenge wong nyanyi garek jeplak cangkeme muni kok wis. Ora ngono kuwi mangsamu. Ngono jere bakulan sing apa? Alah.
Tat, neng di. Aku iki koncone awakmu kok ndagel dhewe iki lho. Rumeksa ingsun. Jenenge sanyummu mati. Dek iki nane sing anu wis tak tokone, tak gesti. Pikirku lak rong mari tak cocok tak kei. Enggak iso. Ning omah nek bekas. Enggak ono, wis tak tokone anyar. Lah iya. Dia zamane kepet 19 iki. Covid, kepet diengkulmu Covid. Ru rumeksa ingsun. Tat, ingsun tat. Krungokno, kowe iki krungu apa iki? Ingsun kok, ingsun. Kowe kleru, Mas. Lah iya. Sing bener ingsun. Lah iya. Wong Jawa ora ngerti. Lah iya. Biyen Pak Bes nek arene. Iya, durung dhewe mobil lan Pak Polisi, Pak Tentara jenengan tonyone iki lho. Iya nek kancan ngomong arep nembak. Lah aku iki tekotok. Iki ra bosen-bosen kowe diborgol iki ra bosen-bosen borgol enggak, Pak? Nyapa? Aku ra diborgol biyen tali rumah Jepang. Ruh neh. Ndak. Rumeksa. Tet, aja ning kono. Angine banter keceblokan iki bongko kowe. Nah, sem kene nyapon. Kowe tak omongi. Demi keselamatan. Iya, iya. Nyapa ini? Utang syuting, utang syuting. Undat malah kaya anan kodok. Anan kodok jenenge percil ya iki. Oh iya. Jakrek kleru lah ngomong. Orang rumangsane, ah bangkak. Rumeksa ingsun lagu nista ngoyo woro kelawan mekak hawa. Hawa kang dur angkara sanajan setan gentayangan tansah gawe rupeda hingga pupu sing jaman ibu ibu wanita yang mulia derajatmu tiga tingkat dibanding ayah boiro ben boiro boiro kembangi opo turi turi putih gue semorat parit. Kok iso mlayu ngono ki nyapa ya? Ya cangkeme lak bosok ya ngono kuwi ora iso. Aminor, aminor jajal. Tak liyane ya. Iya. Tak liyane ya, Mas. Iya, sayang. Ben lak kleru nggih. Nggih. Rumeksa. Enggak. Kok modal sampeyan to, Dad? Mau jam 6. Lah kok kene jam 10? Mampir ning ndi? Aku suwe ndak penak blas. Cara ini Pak Tentara ke Pak Polisi jangkrik udah tuh iso ahi. Ngawur yo milih sing enek kocone ya. Jangan kurang dhuwur Mas, kurang dhuwur. Apa nadane? Minor. Jangan kau tanamkan. Hei, nyanyi. Lagu ini apa ya butuh banget? Lagu cengkokmu kaya. Rene. Cinta nah. Noda hitam. Cengkokmu ki dipenane sik. Dadi lak dangdut ya dangdut, nak campur sari ya campur sari, umpamane lagu sing saiki ya sing saiki. Contone umpamane lagu saiki kuwi kan akeh. Akeh paham enggak? Nggih. Kamu paham enggak? Paham, Mas. Umpamane saiki sing lagi ngetren nak jenenge bojo loro. Bojo loro. Abang biru lah. Nyapa toko abang barang bojo loro kok. Bojo loro. Lah iki lho sing ati. Iki. Nadane C, coba C. Ngene. Iki sok-sok iki wong-wong iki ade nyanyi ngene iki sok-sok kaya nek kleru. Dalong dino
kuat neh. Kok gede aku? Jajal, jajal. Telo. Iya delok entar lho, mas aku goblok ngono lho. Suaramu ku enak. Dirungokne iki suaramu. Apa? Suaramu ku enak. Lho kene penyanyi kondang kok. Iya, iya. Aimu. Sing tau di penjara kuwi lho, Jil. Imbien, saiki wis enggak. Tapi yo alhamdulillah ya saiki. Wis aman. Iya. Saiki jarene awakmu. Diampun tak diwales tau. Si males sapa? Lah aku tekon nek. Jare kok nyanyi. Kok ora oleh? Oleh. Rene jam piro mau? Jam piro? 8. Kok kene lho 8:30, setengah jam tok. Wis mangan, Rom? Urung. Enek tahu cilik-cilik. Ya disyukuri ra jam. Iya, syukur tahune cilik. Sing hati-hati. Iya, ora hati-hati kejlungup goblok. Susu yang ganteng enggak Regi? Iya mas, makasih. Percil ganteng apa elek? Jangkrik. Mau cari yang ganteng saki elek. Dalung dina malam. Ya minta cari. Arane, minta nada dong. Minta nada. Ya kurang, anu rendah. Siji, mudun siji. Talong dino. Kenapa dia ngono kuwi? Wis mudhun kok wae dhuwure ra. Ndekno. Ndek. Talong dino. Kuwi apa to, C? Apa? Apa? Oce, C. D. Talong dino. Mole. Iki bojone dadi ben enek critane ra. Loro-loro ra. Dadi biasane wong lanang sing bojo loro, iki sing wedok sing bojo loro. Oh ya ora enek. Aku milih piye ngono? Beuh, kang gantengen. Bocah kaya ondo. Iki kan sitok digrebutne wong loro. Iki ngene lho, loro wedoke loro. Iya. Wedoke loro, karo loro sembarang kene. Jariku iki engko terus tak potong, awakmu dhuwur, aku ngisor. Tak potong krek. Potong kene, aku dhuwur, aku isor. Kowe ngisor, kancane mbadok tok, kowe vitamin bendino. Cok cengkelmu kowe malah. Rumahku, kene. Nah, iki mbok wek, iki mbok no. Pantes ora? Iya. Aku lak gakne pantes ora? Iya no. Aku ngerti ngene iki. Apa iki? Semut. Alah iso batang iki. Semut diengkulmu. Hei. Tidak boleh kaget, seperti mbok wek. Tidak boleh seperti itu, ya. Harus sama rata. Oh gitu. Paham enggak? Ya. Jajal apa meniku sing nembang pindah pengen roh aku. Kowe ning tengah, kowe ning tengah. Nadane, Mas. Lah lagi lho, Tet. Kowe iki karo iki pantes. Lah lagi kan junjing, Tet. Berubah keturunan dah. Iya no, ku mripati sitok ning kene sitok ning dhuwur kene. Junjing bet. Nek karo kuwi padha ndeke, anak-anak pager lah ndeke kowe. Ayo. Telung dino mole rono. Kaya nan lho, Dek. Telung. Goblok kaya nan lho. Macake rada sing setil lho kaya enam lho. Ini. Aduh, ya ampun. Alah lagi anak-anak melon kok ning kene iki piye to? Ku mesti buka ngomongan lho. Lha iki sing rada setil lho ya. Sing rada ngenomi lho. Talong dino mole mrono. Asik. Culat. Ndak kuat aku. Sendeni aku. Kowe goblok ora ukur kowe iki. Ngale. Cah cengoh ngono pengen nantah bojo loro kowe kaya aku. Cil ndasku ndi? Ndasku bongetan iki gendang. Nadane mas cukup ngene tok. Telung dino mole rono
meneng tek dek aku tak golek bensin sik ya maror ini telung dino bali nong kene aduh benae dek aku tak marani sapiku balik ini jadi ini ada alasan nih ya Sal cah cengok percel iso aing iso aingmu telung dino mole rono dek aku tak ngeritne sapi ya telung dino bali ning kene aku padane sapi ngeritne sapi wong wedok padane sapi mau aku tak mbek cak ya pertai nek ngono aku tak ngresi sakti teng dek koyo iki mau lho lha kowe alasanmu elek ora alasanmu alasane sing ati kowe karo kowe ah kowe gelem ra gelem karo kuwi aku sing iki sayang kamu tahu enggak kamu tahu enggak depan itu apa sayang apakah itu masa enggak ketok belas masa ora tok pece bocah iki itu loh sayang itu adalah lautan manusia sayang di depan pacarnya percel pece itu ini lautan manusia itu lautan kita manusia itu pasti banyak hati-hati yang di situ hati-hati sayang ya kamu nanti mencintaiku ala gundat apa iso tatat dek nyapa toko ini kok lemu ya ora oleh ngono kuwi karo bojone. Tapi lha apa-apa to, Dik, najan sampean lemu. Aku seneng. Kowe tak ora tak blonjo seminggu paribasan ya tetep lemu, Dik. Sing penting aku tetep mencintaimu ya, sayang. Bisu lho bojoku iki. Gak muni belas ya. Dik, aku sayang karo sampean. Sampean sayang karo aku apa ora? He, Dik. Wuh. Cil, bisu lho. Ijol. Ijol apa? Sing sitok pece sing sitok bisu lho. Ki piye iki lho? Dek, ngomong lho, Dek. Aku isin lho sampean gak ngomong. Ki gendeng apa piye to? Dek, jangan diuculkan. Dek. Ngomong ya, Dek. Mbok aja satru. Satru wae sayangku. Uang sik tak tresnani tak gawe yo ati mati iya satru wae sayangku iya mari ngene iki aku nyapa delok ngono nyapa delok ngono-ngono barang lha kowe ancane yo pengen sayang terus iya iki rong kintal iki uang sing tak tresnan tak gawe sandalan ojo satru sing kado wae sayangku ojo ngene lu kowe iki akhire nonjol iki najis mbulado kuntet kok rumah saku mbok koyo ki akrab cantik iya mas e ini lah mas, infonya mas eh. Cantik-cantik kalau kita nanti udah nikah kamu ingin dibeliin apa sih cantik? Eh kacang mobil apa cantik? Mobil Fortuner aww bukan ke Fortuner aja nanti saya belikan Alphard itu 6, Fortuner 5 adek Rosu. Sayang jangan kuatir ya sayang kuatir jangan kuatir sayang nanti itu beli mobil apa? Alphard sama Fortuner saya belikan 6 bulan sayang cantik mas kawin kamu minta apa minta apa minta ya, mas ya. berapa karat kalau bisa 100 karat 100 karat apa iki lho ali-ali goblok oh ali-ali njal ali-ali yo engko tak tukokne karo apa kuwi apa karo tuku es krim oh es krim es krim apa gue lo tet kendat kendat dengkulmu kalung lo kalo kendat itu lo kalung nah gue lo bilang sikil tak tukuannya 10 ton gue melakukan ini cantik
kita ya, kita besok kalau honeymoon kamu mau kemana, ke Bali, ke Singapura apa ke Malaysia? Korea. Oh, jadi opa-opa Korea. Oke deh. Lho, opa-opa Korea. Lho. Wah, engko tak jane gumul ya. Hey, oke banjing kono jan kono rumahku. Uangnya mbok sing apik. Iki lho iso omong, Dad. Kowe iki angel lho. Iki lho ngenane iki lho setelane kok ngene iki lho. Wah, ya ora ngerti. Mbak. Urung kena. Setelane baute, baut 29. Oh, Dad. Apa? Ya lu dicukit cangkeme. Enggak iso aku. Bismillahirrahmanirrahim. Sayang. Iya, Papa. Wor. Oh, alah rong apa-apa celuk Papa gedang. Mama. Iya, Papa. Iki jenenge Salama. Oh, iya. Jajal. Apa, Papa? Mau minta apa, sayang? Semuanya. Omong apa? Mbah. Semuanya. Oh, jalan depan. Kok iso kueni? Tak bianterne. Njen turunan sapi. Ndi bojoku mang? Bojoku ndi? Hei, iki lho. Oh, lambene iso mripate pece. Ndi bojo kok setengah meter kotor. Wis ben tak openane. Eh, aja cedak-cedakne. Ayah. Nyapa? Aku wis celok ayah. Mas ngono ora iso to. Mas. Mas. Apa? Mal. Iya. Kuwi ketoke ilate kok dikethok tenan. Kan turunan ula sapa bocah iki? Apa, Mas? Mau minta apa, sayang? Nanti saya belikan semuanya yang ada di sini. Aku mau minta satu. Apa, sayang? Pak Saipul panggah. Pak Saipul sapa? Pak Saipul panggah kenceng. Pak Saipul. Lho, itu. Bapak Saipul. Bapak Saipul, ini kacangku kuwi lho. Ayah. Ayo ganti Pak Saipulmu. Nyapa? Aja sampai berubah. Wis toh, ora tak kene sapa-sapa kanggo sampean tok. Masih sampean tanggapan ning ndi-ndi? Heeh. Kuwi kudu mbok lakban. Eh? Sampai lakbane suwek, berarti sampean selingkuh. Wah. Dilakban, terus aku piye? Suwek lah idik. Nek kebelet ki terus piye? Gak iso. Mek tak kei dalanan dulu. Dalane cilik. Eh, kowe ngguyu apa ngerti kowe iki? Ora ngerti om guyu. Saiki dudohno, Dik. Dudohno sapi sampean iki pancen istrinya saya. Dudohno kemaluanmu. Piye? Kemampuanmu. Kemampuanmu. Nada. Mbak. Nadamu. Lagune wong loro ya. Lagu loro ya. Lagu loro ya. Ya okay. Nyanyi ya. Iya. Siap. Kowe ngomong ngesik ya. Ke percintaan ya. Lagune Madiun Ngawi ya. Enggak ya, apa-apa okay. Ya. Oke, siap. Engko duet kowe duet karo kono, aku duet karo kene. Iya. Mahu ya? Iya. Penting ngene lho, Dik. Piye-piye Mas? Ki lagune Ki lagune Madiun Ngawi. Dan kliru. Wahmu sing gedhi kok. Kok lagune Madiun Ngawi. Sampe karo aku iki karo kono ya. Oke. Yuk, Madiun Ngawi. Asik. Ayo deh. Iya deh. Kurang banter tuh lo. Enak no ya deh, cokete deh. Itu mana? Asik.
kita udah duet, kita udah menyanyikan lagu yang baru trending ya, dan baru viral, dan masih banyak juga artis-artis yang lain dari sebelah sini mana sing cilik barang nyanyi duit nyanyi anak sing cilik lo kuning kok kayak telek kayak sopo kok sama kuning kuno iya kok sama kuno orang lewat ngarep deket dan dibocah yen aku katir Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Selamat mamel. Selamat malam. Ini kurang ajar. Masa wong itu ya mbak Tonyo. Untung ada aprekat gue. Selamat malam Wilujeng Dalu dumateng warga masyarakat Kunir Asem. Ora boke asem. Kunir tok. Warga masyarakat Kunir sedayanipun. Wah, jan rame banget lho, Mas. Ya no. Rame nek campur sari yo. Ngene iki yo anu penonton ngene iki yo ngenteni tekaku tok. Lah aku niki kan termasuk bintang tumo, bintang tamu. Mosok bintang tumo. Bintang tamu. Alhamdulillah saged sowan wonten dalemipun Bapak Dwi kalian Ibu Retno. Ya. Anggenipun sampun ngitanaken ingkang putra inggih menika Mas Hansip. Mas apa? Reza. Adik Reza nggih. Iya, Mas. Iya. Adik Reza, mugi-mugi Adik Reza saged dados laringkang Riza. Saged dados laringkang soleh piguna tumrap bangsa agama lan negara, saged mikul dhuwur derajate tiyang sepuhipun. Iya. Amin. Nggih. Ya ampun, Mas. Mbok aku tukono S1, Mas. Kowe ora usah karo Mas. Enek wong diagel yo riwariwi. Ora apa-apa, ancen nyambut gawe kok. Luar biasa sekali piantun kene kan yo ngerti sapa to kae anu bintang tamu sing nganggo kebaya kuning nek disawang jan ayune kimplah-kimplah kaya dudu gule. Ya. Gulene mambu. Kok gule mambu piye to? Umpamane dikenalne dipun tepangaken nami kula Litiana Dwi Coronawati menanti dunia dalam berita. Wis rasa nyebut corona. Wis corona silang. Lah lahir kula ya pas corona to, Mas. Berarti sak umurmu 2 tahun sekan. Ya 2 tahun luwe lah, Mas. Kok wis dhuwur. Kan anu to, lahir langsung metu gede ngene iki to, Mas. Dan yo dalane rusak ra karo-karuan aku lah. Maksudnya dalane ngarep omahku. Ngarep omahku. Kerung dicor, rung dicor. Nje, anu badhe nyuwun apa bapak-bapak ibu-ibu? Nuwun nyuwun sinden, monggo. Maksudnya iki aku rene kan ya diundang kanggo ngibur masyarakat kene. Maksudnya iki njaluk apa ngono tembang apa-apa? Ya mesti nyanyi to, Mbak Yu. Kok lek dijaluki apa-apa ra iso. Lho. Lah aku iki termasuk penyanyi sing profesional. Lah kowe ra ngerti aku asale saka ndi? Saka ndi? Lah aku saka dadapan to, Mas. Masya Allah. Dadapan. Kok roh kono ora apa to rono barang iki? Pak Dwi dhisik mampir rono. Tak nyapa? Sosialisasi. Kok mesti kok sosialisasi. Kowe jarene asale saka Telo. Iki gethuk, Mas. Lah kowe asale aslimu lho ndi? Iya saka Kediri kene. Kedirine ndi? Oh Kediri. Kowe Gumul. Kediri. Gumul. Gone sing apik-apik. Kowe sampean ngerti kayak gapura gede. Ya. Lah iki aku ning ngisor kono, Mas. Ora dipelindes dasmu ngene kono karo rumah saku biaya. Pasti cedake kono kuwi. Kaya aku iki lho. Sampeyan ndi? Aku ya Kediri. Kediri ndi? Lho, aku suwi lho ning Kediri, aku lho ning wilayah liyane kuwi aku ora gelem. Lho. Sebab wong kene rasa-rasa. Ning ndi? Kuwi, nggone sing atos kuwi. Apa to, Mas? Apa enek kok iso lho, Kediri wilayah kok atos keras. Keras ya atos. Wong aku kaya aku ngene iki. Mangane aku ya mo, maksud ning keras mo, ning ndi kamu iki dadapan mo. Aku wonge mong manis-manis. Aku manggone sing kecut. Lha nyapa? Ngasem. Lha kok ngene ngasem kuwi ning ndi kowe? Aku ning anu buah ning anu buah datar. Buah datar apa? Buah sing dipangan iki buatar rasane.
Lho, apa kuwi? Mojoroto iki lho. Rimo. Aja ning kono. Napa? Nggone sing penak iki kesehatan penak iki enek. Endi? Nggone sing pahit. Apa kuwi? Pare. Pare. Pahit iki jerone. Komplit ning ngene iki mangsamu. Paham gak kowe iki? Sampeyan mbok dolan ning nggonku. Ning ndi? Nganjuk. Lah ke daerah Kediri rapal lho. Lah aku kudu apal lho, wis sering main ning kene kok. Nembang, Mas. Nembang. Lah aku termasuk anu lagu-lagu campur sari iki. Iya, campur telek. Penyanyi kok campur telek iki lho rumah saku kok so sia-sia men. Nyanyi nembang nembang. Nyun nadane, Mas. C C C C. Suarane arek iki tenanan, Cek. Iki lho seksine. Awakmu ora tau urus suarane iki. Wih, tenanan. Kowe iki aja ngenyek, Tet. Yo. Iki bocah. Kowe kan kudu ngerti, bocah koyo ngene iki, Mas. Paham? Mas. Sing siji kene, sing siji kene. Aku kan jadi merangsa. Rumangsaku wong wedok nggo dolanan. Iya, iya. Nembang C. C, Mas. C. Mas Perjil. Dalam. Das iki koyo ora penak, Mas. Iki arek. Iki sing ngerti kodene. Sing ngerti kodene. Arek ngono. Arek cantik koyo ngene iki. Senyume luar biasa. Cene sak pira, Mas? Kowe budek kowe dandeng-dandeng ketemu wis dikokne kok. Arek lagu sing rung tau dinyanyekne, Mas. Sinden sing paling cantik kuwi delok nek senyum, nek senyum. Ya apa ora? Melet. Ala koyo kadal. Wong ayune, aku jan mau jan apik tenan lho, Mas. Ya, apa? Aku pas dandane mburi kono kok ditunggoni wong gendeng. Rumah saku ki ya sapa wong kene apa piye ngono ta wong wedok. Ora tak omongi, tak aturi nggone Mas Dwi utawa Mbak Dewi. Ya. Alah, dandan kok ning toilet. Ya wis kene kono ae, Pak. Ben ndak apa-apa, ndak apa-apa ben ngono. Apa kuwi? Kuwi dikai jandu. Sapa? Engko kon ngetes ndase. Aku paham. Cece Mas, Cece. Judulnya Sukardi. Oh punya enek lagu judulnya lagu Sukardi. Enek, ya sampean sing ora tau ngerti. Di dangdutnya apa? Sri lagu iki enek. Tuk tak tung. Alon-alon sampe. Cek. Alus den tak tung. Alon-alon. Masa lagu Sukardi enek. Enek. Lagu apa Sukardi? C ini Mas, karena langsung C. Lagi C ini Mas. Apa? Sungguh sukar dicarilah sakini op, op. Orang sungguh susah dicari. Ngapa Sukardi? Sukardi. Sungguh sukar dicari. Lah iya, judulnya Sukardi. Sungguh sukar dicari masa kini ben. Orang sepertimu pria sejati. Ini mainnya A. A minor. Nah. Ini mainnya A. Sungguh sukar dicari masa kini. Orang sepertimu pria sejati. Bagaimana aku tak bahagia berpacaran denganmu, hai kekasih. Cet bisa teko cara cara tiga keproi raimu melodi ta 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 na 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 sungguh sukar dicari laka orang sepertimu pria sejati. Melodi. Sikapmu yang
pesona bahagia membuat hatiku terombang ambing. Bagaimana caranya meneruskan? Ngawur tenang, ngawur cakupi. Oh, tet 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 Golek iki di. Sukardi. Weh, kowe iki mbok golek langsung ning rep lho, balik ning arep neh, balik ning arep neh. Eh telung dina iso. Sing internet iki bingung. Bingung kacane. Lah bapakku ya mau Sukardi tok kuwi lho, Mas. Lah melak lagu kan liyane kan oke to, Mbak. Liyane, liyane. Oke, ngono lho. Mas. A minor. Apa? Arek kuwi. Rumangsaku ndas kok ya dienggo dolanan. Piye? Iya. Kaya keto ayu apa ora? Keto. Keto wadon kaya rumah saku nek sinden sing nek tumor ndase lho. A minor, Mas. Wes budek pengurus. Dadeng-dadeng ket mau. Ayo. Hanya yati. Mau Sukardi iki Yadi. Jane sembok sembok golek gendakmu tok ae. Lah aku apalku ya mong loro tok kuwi lho, Mas. Antaran Sukardi karo Yadi. Hanya dia. Aku nenek kata-kata dia keliru Yadi. Oh, hanya Yadi. Sampeyan backing vokal. Iya. Piye? Nah aku wis ngono, teman. Yadi, Yadi. Helme ditekek mes helme. Tuh. Masa ya salon mbok glungi. Ya ora apa-apa. Hanya Yadi. Terus aku piye? Yadi, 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 Yadi. Hanya Yadi. Sabra. So. Aku manut tanganmu. Iya. Hanya Yadi. Yadi, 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 Yadi. Di. Mulai anakmu lho, Di. Lah kok ngene-ngene ora penak nek cek kok ngene no. Dipasni, nadane dipasni. Ya, Yadi, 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 Yadi. Ya, ya, ya. Yadi, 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 Yadi. Ya ora, sakmono apa ora? Aku manut bapakmu. Ya kok jane ora cocok kok. Sing kene keduwen, kendhekan sing kene keduwen. Lah piye setel, setel. Yadi, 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 Yadi. Yadi, yane sepiro? Sepiro? Yane sakmene. Oh iya. Dine. Nah, ya kok dine ndak malah. Anu saya cili ya Mas, lagi umur 5 tahun. Iya iya. Nyapo kok so? Yadi. Hanya Yadi. Yadi, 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 Susi, Ari, Supri, Sapri. Hanya Yadi. Koiri. Rumah aku. Wape boleh buat ni. Hanya Yadi. Hanya Yadi yang selalu ku cintai, aku sayangi karena Yadi penggemar banci. Percuma saja bercinta kalau kau takut sengsara. Percuma saja bercinta kalau kau takut sengsara. Hanya Yadi. Bolak balik, balik. Lagumu kok bolak balik ya rumah aku.
Pak, yang gini pak kuno dok. Pak, non sawu pak. Wedok lanang tuh gini. Tak celok pak aku wedok. Aku yuk mengisar wedok. Lah mendur. Mendur separuh nah lanang. Lanang. Iya. Berarti lah kalau tak gue boleh karo penyanyi iso ya. Yo iso no mas. Contoh. Jadi lanang saya jadi lanang. Jadi lanang. Jadi lanang. Nah ini kayak bayan we. Ayo ganteng jane. Wes, wes. Ganteng. Sejar, sejar kali kali kali. Bae, bae. Pokoke nek sing dhuwur. Bapak sane karo sapa? Lah sing dhuwur sing dhuwur to. Tak pasane cah wedok ya. Ya pro. Sing apik lho. Apik. Wes iki pasanganmu pas. Iki. Iya. Ayo tak jam mlaku-mlaku. Nggone ketos kok tak tumbasne permen. Mosok kok karo cah cilik. Lah kowe kalah karo iki yo. Lah iki lagu nyanyi penak ora kaya awakmu. Alah jajal dites. Lah percaya nduk mikir Mbak. Iki aja mung Sukardi nyanyine, aja mung Yadi. Rahmat iso iki. Iso. Piye iki? Sing di Rahmat. Oh siap. Rungokno. Piye? I laguku lho apal aku ja iki. Alah lah lagu apal aku yo ora kalah to Mas nek karo cah cilik. Kangen suarane lho iki. Ya aja dites. Nadane nadane duwe. Nadane duwe nadane duwe. Nadane set, nadane kecil ini lho. Nadane ya aja lho lagi ini. Mas, banyune ning kono lho Mas. Oh iya. Lah piye? Nadane. Nadane set. C c. Pok. Ayo saya hubung. Jajal saya hubung menengok-menengok. Jajal sama nyanyi ya sih. Ngarep di jajal sih, jajal. Nyapok. Kapok weh. Kapok. Kapok weh. Sebenernya dok. Kangen. Wah, meripat kok suple. Kangen suarane. Bisa lo bucah ini. Anakmu lo latihan lo kayak gini. Wes no. Cilik kan nge-game aja. Ntar. Ya, ya, ya. Gak. Kangen suarane, kangen terus deh kuyune. Oke, pinter bicara. Bicara lo, ayo, ayo. Kampleng, aduh, kangen ki nyapo kampleng wi, kangen susure. Suarane kangen. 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 Yo terus. Suarane. Kok malah tekan perut toh? Nadane beda. Nadane beda. Nadanya itu ya deh. Nadanya cewek, nadanya cewek. Iya. Oke, yuk. Kangen suarane. Namanya siapa? Tadi siapa? Bintang. Bintang. Waduh. Ya inilah calon bintang masa depan Kediri. Amin. Nantinya mewakili Indonesia. Amin. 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 Ayahnya namanya siapa? Jono. No? Cah cili wis kon golek duit. Ngene wong tuwek mentolo mangan kayane anak. Kowe mau ngunggahne saiki ngejletne kowe iki. Mbok sing ngimbang, lho suarane masa cilik ngene enak lho. Iya kan enak, enak. Suarane enggak fales. Enggak fales. Ter tekanan nadanya bisa di bisa. Iya toh? Paham kan awakmu tekanan nada suara. Ini luar biasa. Ini bedanya sama Pak Kundet. Kalau bintang ini sekitar 15 tahun lagi akan menjadi bintang yang hebat. Amin. Nek Cak Kundet 15 tahun bongkok, lagi. Bongkok ngono ngomong. Bongkok. Ora. Ora sing ngomong bongkok ki sapa? Ya lak nutut ngono tok. Dari awak musik. Nah, lak kowe dhisik mongko dhisiki mongko. Kok rumah saku. Iki cak jajal mung iki aku ora jajal full. Iya, iya. Aku mau jajal sithik tok pengen roh kriteria lagu apa sing pantes gawe nduk bintang. Nduk. Iya, saman sing paling seneng lagu ambyar apa nduk? Sing paling seneng. Lagu yang disukai apa? Apa? Sing saman apal sithik enggak apa-apa. Sukardi suka Sukardi? Satu loro. Sukardi. Sukardi. Lagu mah Sukardi. Satu loro nduk. Bisa ya satu dua ya. Jajak ya. Mbok aja satru satru. Mbok aja satru. Satru. Suaramu nyolot enggak penak. Oh, suara di batang sih boleh.
Nah, ya suaranya kok nyelot beda rumahnya.